sunari genapik gunung temah temlawung sorot membayung sumambura terbang socaningan gorapuk naratos sunari duang arako tinampi sirapik morojo ngasting momaranmu datang muka ketinga gilar gilar onang sirap labet mantulaken sorote juang para tonggo pati kandahan nyebut asmaning gusti kang moho welas kang sarto moho asih amor wani narap buka kondenenggi negari pun ditengkang minongko dadyo purwakaning carito lah menikoto warnane gumelaring pojo ngastino ya sinebut ing negoro gajah uyo ya winastan ing liman benawi negoro ingkang gede obori padang jagate dhuwur kukuse adoh kelawan pun carane awit kasembuh pangari bawane sang noto Prabu Duryudana ya sang Prabu Joko Pitono Hanggendari Suto Desto Rastratmojo ya ni sang Tripamangsa ing panjenjang sang noto miyos sarimbit kelawan Brahmana anyar katon ingkang sampun dungkap sato hari mapan wonten ing negari ngastina nenggih sang penemban begawan jati sampurna ingkang aku dadya dutane kang maha kawasa jinejer minangka dadi dwija utawa gurune para pandhawa kang sarta para kurawa mamat datang muka para pandhawa jangkep gangsa samya ciklu ciklu ana ngersaning sang wiku Prabu Puntadewa sadring Jodipati Raden Harya Werkudara Raden Janaka datang kantun kembar nang kula sedewa nalika semana datang antawis dangu dia kawijil pangandikane sang Buminata Prabu Duryudana kidung Prabu minangka prakanda sang Notlar Semedang sabdo sewakan Prabu Sono maneka warna
sisiring ati. Kanjeng Rama Kembang Begawan Jati Sang.